ngeling-ngeling barang kawan. Mangko dhisik ta adik tak kira mau pacarku rada sabar sithik tak kira dudu karepmu ayo tenan kok dik es lagi kepiye ora sumpah ora ngenyek aku enak lho iki ya ngono kuwi najan aku kangri iya ya dik Simba nate cerita lo ya para saya marang pria ayo yo ayo man penake ngene kok Mas ya ngapa aku iso ta ora gak iso penake ngono lho kandha ayo Pak kae ngono lho Pak Bongkrek ayo tak kentundut ngono lah iya enak iki jas yo enak ya so andani kok ngerti bawa aku lho ora ono sing apik sajeke urip iki lho gede aku wis anggere ning kene iki ora tau apik blas saya meneh bongkrek CS iku lah kowe kurang penak kok lah ora penak piye jaluke sing sing alus lah aku ora alus Pak monggo elon-elon waton kelakon gremat-gremet watone selamat yo aku ronjor yo enake bokonge golno lho golno man iya begagah ya enak aku roh jajali ancen kowe dipenakno kowe anggota lawas are aku lagi melu ya ngono iku yo aja ngono wong jenenge wong iki padha-padha ngono ya iya ayo jajali monggo Pak Bongkrek sing rada cepet sithik engko nek penak tak kei 300-an lho iku cah musik ame mbojak marik-marik oh iya ya kira ngakeh lek karo musik barang ayo jajali ayo Mas Bongkrek Has. Ha. Aja ya, Mas. Ya. Awas. Alah ya Allah. Aku tak batin neh iki. Ya Allah, man Yes.
Perkara ngono kok keringetem iso ngene leh man. Kowe nek kira-kira ora kerasan melu toprak kene. Melu toprak liya ngono lho. Nabuhi wong ora kepenak padha-padha ngono lho. Rempeyek ya rempeyek, Mas. Nah, rempeyek ya rempeyek. Aja diremet-remet. Aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ngenyek ya ngenyek. Ning aja banget. Aja banget-banget. Sandale dibuak ngidul. Ilang. Duh, parian, Parian. bakale ora kumpul. Sandale dibuak ngumpul. Loh. Sandale dibuak ngidul. Ayo ngidul. Ya, kowe terus muni. Bakale Ora kumpul. ora kumpul. Pelajare. Tapi delah Sariman keringet. Man. Ayo do adus man, delok man. Lho man ono kali-kali. Awas rene. Ayo siap. Iya. Apa neh? Oh, penake ngene man. Cikrukan. Yo. Tak. Enak ora? Nganggo jegur barang. Iya iki dagelane Iki Mbam Dek. kocape jumlangan. Jurang kok ketoke banyu. Ngono. Yo, awas jegur. Ayo man cepet. Ya cikrukan. Terus kaya kowe. Iya, ayo. Iku milih sing rada anu aman. Nah, golek sing rada bening sithik, Banyune butek bar adus kebu. Iya, bener. Rada bening sithik, Pak. Ah, iki bening. Ya, iki lho Pino. Wis ora. Iki nyoblos banyu apa nyoblos letong leh? Kurang. Ini kok ndur kok ora kenal lho. Ya Allah, Gusti mikir. Awas. Iya. Oh, beler. Banyune agung. Awas, sikruan. Penak, njajali kowe. Nek dagelan kawak kok penak ya. Ya wis ah, tak Jajal mencolot. Iya. Alah, ya Allah Gusti. tak ajur lah banyune. Kowe ora mbok ngano, Man. Lah kok penak trungdung bareng aku trungcok. Banyu udan opo piye iku? Lah kowe ku sik rene tak warai. Ya. Inget ya, alon-alon. Cia. Oi. Pinu. Ya. Banyune dinggirno sithik. Sing rusah dinggirno. Terus dienggo tabuhan. Yo. Penak apa ora? Jane ya padha ae kok. Ora iso. Dewe. Arep kleru neh, tak ido. Dewe. Arep kleru tak idoni kabeh. Oke. Ayo Man. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak adani kabeh kok. Wis aja muring. Aku nganti meruntus padha-padha jegur kabanyu kok. Iya Man ya. Wong kok iso ngono. Ora ngono ah Wong sentimen kok karo senengane ngenyek Sariman. Loh, Urung ngerti sejatine Sariman yo. Man. kandhani panjake kandhani. Mas, paling kekilah apa to? Manganem paling sego. Sego, Paling banter-bantere lontong sambel. lontong sambel. Saliman lho ndik nganane. Rica-rica gendruwo yo. Eh? Ben wedi. Oh ya wedi. Pangan aku rica-rica gendruwo. Cemilaku wewe. Ombenane paling apa? Ombe namu apa? Banyu aqua. Banyu aku. Banyu seprit. Sariman ombenane. Omben-ombenane. Uyah jaran yo, Man. Ning jek legi uyah sapi. Mosok iya. Rada legi sithik. Tapi kan gel wedi. Ora wedi deh. Ben wedi. Lho, mbone uyah jaran. Ya. Uyah jaran. Paling kowe kondangem ning trimo lokal pati ya, Man. Kondangmu trimo pati. Siarno Indosiar. Alah iki apa? Siarno radio lokal. Iki lho Sariman, kondange bar disiarno masjid. Lho mati lho iku lho. Oh, gak. Cangkemmu. Wis disiarno masjid iki gen ketok tenar.
Tenar apa ning siaran masjid yo innalillahi kowe. Lho, innalillahi. Pandemi mati ku. Mosok mati, Man? Iya nang masjid tok. Oh iya. Wis Oh gak usah siaran. ora usah siaran wis. Wis umbarno ae, Barno ae bongkrek. Ora usah dijak, ora usah dijak. Ngapa? Lho, ngenyek. Ngonyek. Rempayek diremet. Ngenyek banget banget. Cepat banget kowe. Kowe rong roh kodange Sariman piye? Dek iki lho dikeroyok wong 700 ora bales. Wah, akeh men 700 iki. Wis gen wedi. Ya 700. Ora bales ya, Man. Ora bales. Ya kodang ta ora. Mergo semaput. Lenger iku. Wong kok ketok ngewangi aku malah ngejlokno. Aku yo kewangi kowe. Alhamdulillah. Nyapa, Man? Dagelan ditokno sore. Takno sore suwono. Sebab engko nek bar nek ditokno esuk ora ono sing delok. Bener kowe, Ndor? Iya. Sesuk dijokno neh. Dijokno neh. Bar srimpen dagel langsung. Langsung ya. Bar sesuk jokno neh. Jokno neh. Urung gamelan wis dagel sik. Dagel wong loro. Kowe iso diantemi wong kowe. Kowe kok ono-ono ae. Lah iki nek awake dhewe diajokke. Iki otomatis suwunan karo Suwunan sing dulur-dulur kagungan. nduni kene. Nduni. Ben ora ajeg dagelan nok tengah wengi. Tengah wengi wayahe dagel. Wayah dagel Kan sing delok do keturon. Lah iya. Sing dagel piye dageli sapa? Biasane sing dagel karek kursi tok. Lah iya, wayah adan subuh. Ya, Wis do rungo kabeh ya. Temane iku, aku ndek mau nemu dhuwit 100 iku. Oh terus iku terus gak ono wong delok blas wis entek kok. Lah piye wis entek kok. Duwe ditemok pirang-pirang taun ora entek iku yo Lah kaya. lah ora mbok jupuk. Ora apa jupuk wong wis mbok jupuk Oh, kowe. ya apa iso aku. Bocah kocok. Oh kene Apa Saro. ya sip. Ono-ono ae. Yes. Aku iki ndek mangi iki bingung perkara kowe, Man. Kok iso bingung perkara aku? Kowe kok iso telek-telek ning pojokan, kono iki mang jane mikir apa? Ya pikir aku ya asine aku mau gak mangkat rene kok. Lho, kok iso lho? Pikir aku semerawut. Kok semrawut? Lho kowe gak bar seneng-seneng. Ya bar seneng-seneng tapi bar terus senep iki. Lho kok iso? Ayo kira dhewe aku bar digawe dinginane iku. Lah ya jareke bar mantu. Ya mantu iku Lah sing marai iya. aku mantu hidupku kocar-kacir sampai sekarang. Lho kowe iki ya bodho no, Man. Wong mantu, wong duwe apa jenenge keluarga anyar iki kudune bahagia. Ora iso, Ndor, aku gak bahagia ndek mantu iki. Lah mantu wong ndi? Ora ro. Lho. Lah tapi bojomu sida nikah, anakmu sida nikah. Sida. Lah mantum wong ndi? Ora ro. Lho, wong tuane mantu. Ya ora ro wong tuane sapa. Lho bocah iki kotlok piye? Andani kok. Lho, lah jengene Ya ora ro. mantum iku lho. Ora ro. Jengene. Ya gak ro. Lah sing takoke wong ndolo sapa? Masa iku mantu wong Ora ndolo? mantu kok ngono iku. Lah terus omahe ndi? Ora ro. Lho. Jaclok-koclok. Lah kok kocok iki piye lho? Kira bar mantu ah. Iya. Bar seneng-seneng, iya. bar duwe gawe. Kudune rak ngerti mantumu omahe ndi. Gak ro. Lah besanem omahe. Malah ya ora ro. Lah jengene. Ya gak ro, lho tak jual terus ngeyel ae. Wong aku ora ro, mbok tekoki terus ae. Ya Allah Gusti. Maksude kira duwe mantu ah. Duwe. Lah iya kok ora roh. Jengene mantum sapa? Ora ro, Ndor. Bocah iki ra. Takoki dhewe kene lho. Lho ora buta wong mantu-mantumu mbok kok nakoki. Lah aku ora buta. Lho, tapi kan wis dadi nganten karo anakmu. Wes ndek tak rame-rameno. Seneng ya kowe. Seneng ah. Lah iya mantum jengene sapa kok aku tak melok nyumbang. Aku gak wani aku. Lho kok gak wani piye? Ora wani aku. Lho, mantu iki padha karo anak. Ya. Kacang kawak, delik kawak wong liya dadi saawak. Iki kare paribasane wong-wong sing duwe mantu. Ya. Lah kok mantu kowe gak wani karo mantum sebabe apa? Mantum gendruwo. Ora ono mantu kok gendruwo. Wong aku wis setan di mantu gendruwo. Oh iya ya. Nekak kowe. Apa mantum tentara, Ora, polisi? ora. Wah, gubernur menawa. Ya ora. Tapi yo kayal mosok Sariman nek mantu gubernur. Wah iya ora mungkin Ya yo. ora mungkin wong rupane kaya cok bakal kok. Lah aku di mantu bener ya melu ora melu ketoprak ah. Lah nyapa? Dadi pegawai negeri ya. Lho, pegawai negeri dapur rami untuk SK ta ora? SK kowe ora ora? Tak. Surat kematian. Wong edan niku senengane kok tekan ndi. Ya iki kaya tekok mbiyanane. Aku ora wani ndur nakoki mantuku gak wani. Sebabe apa mantumu kowe kok ora wani nakoki mantumu? Mantuku ki ora tentara, ora polisi, ora bupati, ora gubernur. Pejabat dhuwur. Ora. Lah terus? Mantuku iku sopir. Sopir. Sopir.
bocah kotrok. Sopir lah iku ya menungso, Man. Lah kowe kok gak wani nekoki sebabe apa? Aku taat peraturan ning pemerintah. Peraturan? Pemerintah. Peraturan sing ndi? Lho anakku iki sopir. Iya, Man. Kowe tau numpak bis apa ora? Tahu. Lah kowe nek lu mburi, Heeh. ning mburi sepir ana tulisane. Tulisane piye? Dilarang bicara dengan sopir. Ngantek iki ora tak takoki mantuku. Dadi perkara ana tulisan ning guri sopir Dilarang bicara dengan sopir. Aku ndak ora wani, aku nek cekel polisi. Menyalahi peraturan pemerintah Indonesia Raya. oh alah bener nek rai-rai naga. Maksudnya iki dilarang bicara dengan sopir iki gak perkara mantun sopir terus ora mbok jak omong sloko-sloko. Lah tulisane ngono e. Ya najan tulisane ngono nek iki wis dadi mantum, nek ning omah berarti wis ora sopir. Iya. Keluargamu. Ora apa-apa ngono Ya iku. ora apa-apa. Lah aku taat peraturan cekel polisi tak Yo takoki. najan taat ya, tapi ya ora ngono, ya kudu mbok tekoki mantum jenenge sapa, omahe ngendi, bebet bobot bebete kudu ngerti. Ngono ya Ndor ya. Iya, Ora ro aku kok. Lah, saiki ra anakmu wis di bojo, Wis di bojo. wis di keluarga. Wis di keluarga. Otomatis saiki anakmu wis omah-omah. Wis dhewe. omah-omah. Wah, jan luar biasa. Kowe ro dhewe gak tau ning omahku ah. Tahu aku. Mau disugati sembarang denyah. Oh, pinter. Anakmu pinter masake. Jos luar biasa tak icipi panganane. Mangan apa ae muasakane jan kondyak tenan, Man. Pinter apa? Sing masak aku iku. Mosok Lho. Kabeh kuwi sing masak aku, masakmu anakku. Oh, anakku tangi turu ora tau masak nyapu ora tau anakku iku. ana sayur-sayuran enak sedep iku. Alah sayuran sing ning meja iki aku kabeh sing masak. Oseng-oseng suket, cocok barang iku aku kabeh. Oh, rica-rica tebon barang. Iya. Ya maksudnya masakane meja iki masak aku kabeh. Mosok iya. Lho, piye le? Saiki ngene, Man. Sasi poso. Iya. Iki bojoku engko tak kongkone dodolan. Iya piye? Iya no. Yo nek masalah dodolan Nek wayah sore ngene iku kan mesti ibu-ibu kadang ana sing sibuk, wegah masak, iya blonjo. Iya bener. Lah nek kowe pinter masak tenan, Iya. iki aja angger omong lho. Lah aku dhisik tilas koi lho. Tias koi ning restoran-restoran lho. Koi nuntum kiper kono. Saya tukang masak iki lho. Koki. Iya koki. Koki ya koin. Koin iki dhuwit plentil iki lho. Mosok. Iya koki. Koki. Aku masak barang dengan iso. Mosok iya, Man? Mulakno semua resep ning gone omahku iki Mas Heru Sariman sing anu. Yakin lho. Lho aku delok ning YouTube terus kok. Bu Ibu, niki Andani Bu pokoknya. wonten resep anyar saking Sariman. Andani. Jenengan nek kepengin masak sedep, Sariman kondang. Resepe ning aku kabeh. Do dibuktekno. Oke, kok ben cateti Bu, cateti. Cateti Bu, cateti. cateti Bu. Bumbu-bumbune cateti kabeh. Umpama Iya, masak jangan menir. gampang meneh. Ya, Meneri paling gampang. kok iso? Iya, Bumbune bumbune ya brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Enak, mesti sedep. jangan menir. Menir, Mesti dirasakno rasakno penak. sedep perkara bumbune. Bumbune iki mau brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Wong wedok-wedok kandhani. Catet Bu, masakan jangan menir nek kepengin sedep. Ya iki mau. Bumbune niki wau. Ah, Iki nek jangan menir. jangan menir. Delalah entuk tewel utawa kluweh. Malah gampang neh iku. Terus dijangan apa jenenge Lodeh. santen. Iku malah jangan gampang lo. neh. Bumbune, Mas. Ya padha ae. Kok iso? Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Mesti sedep. Wong wedok-wedok kene kandhani. Nek masak lodeh Ya iku mau. bumbune Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. mesti suwedep ya, Mas. Sedep. Iku nek lodeh, Mas. Lodeh, Delalah aku untuk balung-balungan. balung-balungan. Untuk balungan sapi terus dimasak sobe. Walah itu malah sedep neh, malah gampang neh. Bumbune, Mas. Ya iki mau. Apa? Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Lah nek asem-asem, Mas. Asem-asem ya gampang. Bambang, bawang, kunci, lambar sari, bukan wah, abeh kok serat-serit. Lho sing tau ro masakan sapa Kok ngaku. iso ra Aku yo mutuk ngawur. belas ana masakan kok kunci lambang sari terus. Wong aku sing kandhani ya ngono kuwi ana kanca-kanca kok YouTube tak deloki. Mbok delok Tak pengalaman. Wis ora pengalaman. Iya, iya. Ana ngono wong iku ora mung duwe sampean-sampean liyane. Iya, Man, ya. Kaya ngono nek nggo dodol nek pas prei ketoprak. Ketoprak prei. Aja nyadeno ketoprak nek main tok. Besar rapet iku biasane engko ketrak Rame, poso. iya, iya. Ketrak poso suro. Tapi nek ketoprak iki poso tok, Man.
libure. Sura? Sura gak. Weh, Sura iki malah kebek wingi iki kan repot. sura Cek. aku melu toprak iki malah repot tau. Lho kok repot iki? Toprak keramenen nek. Lho, Ora iso istirahat blas aku. kudune ya bersyukur Racon. Syukur apa malah aku adoh karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho gayame rupame kaya dajal ngono. Iso adoh karo Gusti. Kok iso ngarani adoh kok karo Gusti Allah iku lho. Kenyataan aku saplok melu mogol lho masyaallah karo Gusti Allah ngantek wah lali aku. Berarti nek ketoprak laris. Malah adoh karo Gusti Allah sumben dengan akhiratul kasana wa kina anda benar. Repot mek dipacel malaikat bar lho kowe. Kakean main ora iso ngibadah nek Sariman iki aku dhisik dadi ketua. Toprakku yo main laris kadang prei. terus tak pikir ya Allah aku adoh karo kowe. Piye carane? Terus toprakku tak dol. Oh. Terus aku saiki cedhak karo Gusti Allah. Iya. Wis cedhak dijak mogol neh. Adoh neh karo Gusti Allah. Waduh, Mulane mogol tak kandhani gol, ketoprakmu aja rame-rame gol. Enak sedengan ae. Sebabe si tanggung jawab kowe. Sok ben dipacul malaikat kowe lho gol aku yo ngono. Lho, Man Sariman. Ada apa sih? Kok ada masih kayak saiki ana tek malaikat duwe pacul iki. Kowe tumuk ora ana malaikat tek duwe pacul lho. Ora dipacul barang lho. Lho, ana malaikat sapa iku? Ana sing dikombi lho. Malaikat sapa? Malaikat Jibril dan kawan-kawan. Kok malaikat Saya kenal sapa aku dhewe ora tau roh kok. lho, saiki ngene lho, Man. Piye? Ketoprak main terus. Heeh. Iki kudu awake syukur. Syukur. Mergo apa diparingi rejeki sing berah akeh. Iso nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kowe kok malah ora iso merek apa nyedaki ngersani Gusti Allah sebabe apa? Ya iku main terus. Nek main terus Malah gak iso cecak karo Gusti Allah. Nek masalah kebutuhan keluarga gampang. Pengguna aku wis dicawisi Bang Titil Senen ngantek Setu. Bojoku tak kon canduk golek orderan. lah ya bojo mulai pendak minggu bloko. Lah sing nemeni Bang Setan, Dor. Kok iso? Tunggone ngantek jam 8 bengi yo. Dinteni Bang Setan niku. Aduh, nduk kowe kaya Bang Setan barang. Lho, ora mulai-mulai ngantek jam 7:30 bengi. ngenteni bojo. Ngenteni bojoku. Kowe yo urung roh. Lah iya, Jam setan iku mang. Bang Setan niku Karo bojomu. karo bojoku. Nek ditakoki ngenteni, Ngenteni ngantek jam 7:30. berarti ngenteni kowe wong setane kowe kok. Lambe mulai hari itu bojoku saiki dadi wong pinter. Kok iso, Man? Mergo amek bang pirang-pirang mau. Bojoku yang resuk wis ilang. Jrek. Bret. Mergawe. Mergai apa? Terus. Delik. Kok iso ndelik? Wabeh seneng ngantek setu. Ora kopi karo utekku. Oh, layak. Malah bojoku nek esuk ngilang, jret. Oh jam 9 bengi lagi mulai. Berarti ngilang koyo ilmune dhuwur lho, Man. Ilmu dhuwur apa banting ceranguk wis nggo buku kabeh kok. Layak kok nek ning omah bedak minggu blok. Yo, sogol metu sogol. Sogol sapa? Mogol lek sogol. Iya, Bos. Oke, ya padha ketuane le, aku sih mantan ketua kok. Bos, jarene ketoprakem kon lereni lon-lon, Bos. Engko nek dipacul malaikat, Bos. Iku lho omongane kethek bosok iki lho. Lho kethek sih, Bu. Kethek kok bosok lah. Lah wong trek kaken formalin ora bosok. Mulane aja kaken ngombe formalin. Sampean ngono iku percaya omongane Mas Sariman. Aku rada ndredeg ya. Iki ra anggota jari ora kembar kok. Kowe melu toprak liya kowe, melu toprak liya ora kembar kowe. Oh melu toprak liya kowe. Ora tertib kowe. Jari ora kembar kok. Bisa jaman. Ya rene ya. Hari kembar Wes aku melu toprak liya ora apa. Ya, ngono ae. Linggih kene ya jajagongan. Ngalap berkah Iya, Bos. kanggo dulur-dulurku nduni. Duni, Bos. Ku lho wong. Semangat aman. Ancen raiku ngene ya, Gol. Wong kancane omongan penak lho Lah, kowe iya. kok malah medeni. Malah wong. Kowe aja ngono, bojoku tak keloni ndek bengi mutah-mutah karo ngene kok. Esuk mang aku dolan daleme Mas Sariman. Oh ngene, Bos. Geger karo bojone. Iku apa lek kok ngantek mutah-mutah iku sapa lek? Sampean berarti kepethuk bojone Sari kok. Sapa? Iku lho Mbak, iku ndek mau aku kan munggah dilokno. Iya, iya. Wih, Sariman saiki kaya Kenzo. Film Tiara lho nek. Kenzo apane nek manglo buwa cerita karo aku. Dua lah apa? Buwa mangkon lho Sariman saiki ora kaya Kenzo ning kaya Senso. Senso jasem iku. Ngene lho. Monggo mriki Lho kok tok terus repore maksudnya piye? kesel. Kok kesel lho mbok lakoni terus. Ya lumrah aman wong kesel ya wong bojone enom. Kok kesel ngopeni bojomu kowe? Lah iya bojone Lah, kan kesel apa? lagi gebinjal-gebinjal. Bojone lagi cara iku kemancal-kemancale. Lah nek kowe ya tetep sehat wong bojo yo nglimpruk ae. Kowe jamumu sing kuat lho, Gol. Bojomu iki boleh polae, Gol.
Wis kaya berarti tau sapi sing disuntik. Lah moga lek ngladeni tele-tele. Enak kaya sawilah gol. Teko Mas epleh-epleh mau weneng ngene. Ora kesel. Lho wong sawilah wis setengah abad tok. Apa tak keloni ngentut terus kok tatot. Ijolno man. Ora ngono jane ndek esuk mangkok gegeran karo bojo kuwi perkara apa? Oh iya. Jare njaluk dhuwit. Dhuwit ya terus bojoku iku. Emang berarti ketemu tenan bojone sawilah, Bos. Ngomong ngamuk karo aku. Jane Papa Sariman ki mbok bayar ta ora to, Bos? Alah kok papa le, Bos. Mene diajeni le Sariman ning rumah papa. Papa. Apa ning omah? Dor ngono Lah kowe gak roh papa kok. Apa? Kowe segede papa ya apa? Apa? Kowe roh ora? Apa? Kowe nek mangan iku ora iso, terus ora iso kontal, mulane dipapahno. Ngono. Mamah iku ora wedok, Bos iki lanang lho, Papa. Papa bener kowe iki ogol memang. Ada apa sih? Nek wong wedok kepengin apa-apa ki tulung diparingi dhuwit. Iya, Man. Jarene pengen ziarah. Lah, Wis tak kandhani. Pengen ndek iki wis tak kandhani ora semelu-melu. Kumpulan RT iki wong wedok iki ana lho, Mas. Apa? Nang grup WA ki ana. Nek upamane ora melu kerukunan warga, bojomu nek nganti dicoret abang dadine kok ora bener. Iki tak urus kok. Aku arep tak bacok iki wong bojoku. Ngengkel arep melu ziarah dikubur. Aku ora trimo aja. Aja ora entuk. Ora entuk napa? masa iya? Lah bojoku arep melu ziarah dikubur. Lho, ziarah iki apik lho, Mas. Ziarah kok apik piye? Wali Songo. Kok apik sapa? Lho iya, Mas. Aku mau muni piye? Wong ziarah dikubur aja melu-melu kowe. Kowe aku sik sayang karo kowe lah sawilah aku. Ya jajal. Oh alah. Jajal kowe ya tetep ra entuk, aku ya ra entuk. Kon omongan rada London ketok kok ana sing ora bener iki. Maksud iki Iku rombongan ya, Man. Rombongan kuwi ora bener kok ziarah dikubur iku masamu nang ngeri apa piye? Oh alah, Bos yo bener. Wah iku wis rombongan ndak ya. Lho bojoku malah melu rombongan, ndak malah melu nek aku kelangan piye? Bojoku sawilah cinta dunia sampai akhirat. Mangan asem cangkem ben ora kecut. Aku grigeten. Iku kanggo kerukunane ibu-ibu. Kerukunane kelangan lho, Gol. Istriku tercinta karo anak-anakku lho, Gol. Sik to kok kelangan pripun? Lah iku wong ziarah dikubur. Cantek kanggaku. Astagfirullah. Wong ziarah kok dikubur. Bos mudeng omongane bocah iku ora. Apa? Wong ziarah dikubur. Dadi wong sing ziarah dipendem. Lho ora entek iku. Lah tanggoku entek lah bojoku. Tak pengen melu. Wong melu ziarah kok dikubur rak malah koso. Aku ora kelangan bojo. Maksude ziarah dikubur iku ora wong ziarah dikubur, Celuk. Ngajake ngono RT ku. Piye, Mas? Pak Sariman, bojone sampean tak jak ziarah dikubur. Lah mati bojoku entek dikubur. Ah wis ketok wit ayam sitok do dibelok ya, Bos. Maksude iki ngeten lho, Mas. Kerukunan kanggo ziarah. Ziarah iki nek upamane wali papat kae ana, wali songo ana. Kok ora kok terus bojomu ziarah dikubur iku terus bojomu dipendem ki ora. Lah iku mau ziarah dikubur. Oh alah koceluk. Maksude ziarah iki mengenang. Nah, mengenang leluhur awake dhewe sing wis disiki. Ngono lho. Sing jangkung uripe awake dhewe ning alam donya ben ora aja ngono nah, Bos. Malah saka omongi ben ngerti sejarahe ndek mben ki piye. Ngono nek diomongi kok ora Kalau aku menungsa lho, Gol aku. apa? Aku manusia lho, Gol. Lah napa? Cowok kaya kirek ngene lho. Aku mangkel kok. Lah kumpul karo sidane mau lunga bojomu tak wenehi dhuwit. Malah Iki kok esuk wis mangkat ziarah bojomu. Ning ora dikubur. Kowe ora usah bali. Ngono. Mara nggonku. Arep ngumpul karo wali-wali. Iya. Lah anggere dina bojoku malah jagongan terus karo wali. Lho. Lah kok iso? Kok iso? Wali dibakul belanjan. Tangga terus lho. Aduh.
Bos aja ngono bos sakake bos. Walidi bakul belanjan ku ajak Bos, wonten bos. bojoku terus kok. Cangkem wis ajur mbok kamplengi ya man ya sakene Bu, Bu. Anak yatim piatu Bu, sakene bocah kok dikamplengi ya le ya. Bocah kok iso ngene iso dodo ra ndesake ya le ya. Ayo matur suwun ae. Matur nuwun. Ngalah berkah kabeh pikantuk barokah. Amin amin. Lakone permintaan iki, lakon apa? Lakone Jalukan spesial baru dina iki Wahyu Manggala nglakoni dumadine Ponorogo. Wah, Di Ponorogo ya iku, Gol. Sejarah Reyok kok ya. Ponorogo kan terkenale reok. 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 Reyok. Masa kowe Ponorogo. wong loro iso ngreok. Kowe iso ora? Ya isa, Bos. Isa ya. Sithik-sithik ya isa. Jajal lek iso. Kembang menawa awake dhewe. Cara jaranan iku ada-adane ki ana. Apa? Ada-adanane jaranan kan ngene, Bos. Piye? Damcak saking ketebian. Satrio papat sakembaran. Nitih turungga jaran turungga titikan jaran kawestoran. Ngagem gelang kegubulan anting-anting kumala loncer. Sanjatane senpeti sodo lanang. Di sebelah no gunung jugruk segara asat. Sebelah no bokonge jaran njondel mengiwa njondel menangan diantararot panjake do turu dong gendlah sotil ngono man Wis ora man. terus aboane latihan sih, ya? dung dah dung dah dah Sotil. Jajalan man. Ayo. Dewan. Motor sing dadekno kowe karang dai. Iya. Ayo. Yo. Mosok barongan raine ngene. Lah piye? Nek raiku kaya barongan kowe ora pantes. Nganggo barongan ana barongan. Waduh, Waduh mati aku. Ono-onoan barang ya, Gol. Lho pas aku kok weleke ngene. Engko liwat kuburan duni lho, Man. Cangkem ndi-ndi. Ayo ya. Montan ndi yo. Aku mulai kepacar barang truk lah. Aku Ndek sore lu mulaan, Bu. Liwat kuburan duni. Lah aku kan gak ro ndekne mendek aku nggoncek tak juwo plek man buan. tani ra itu. Ya yo. Jajalan man. Barengan man. Sok nil. Lolo. Op. Bocah parek. Kuwale. Oleh nganggo kopi celok-celok. Cangkemmu nang dhuwur. Kuwale. Pengembarno rupane kok terus diwalik nganggo walik ngono, Man. Sing apik lho. Ya. Wis kok samplokane kok rekasane ngene. Aku sing dadekno. Barang kok coba keprok tenan loro, Dur. Ah. Basak we. Ayo man. Lho matamu kok ketok. Nganggone aja ngono, Mang. Barongan malah koyok PK kebun. Yo. Cangkemku loro, Gal. Jondel mengetahan, jondel iki mikendi. Nah. Jondel mengulon. Asalale.
sebelah. Kiri kan, jondel makanan. Ya. Amarasuli untung ngono. Cemeti kok Amarasuli yo gone sapa? Mak lampir. Nek meh dadi kalane ngene sik, Man. Baru mati iki lho. Iku jenenge ora mau mesti ning langsung. Jenenge nyabet iki ora ngene to, Mas. Sing ngepres lho. Ya. Lho, to. Ya. Ora gede, Man. Ada dong carane ngono. Jajal. Oh. Ya ada. Yang aman. Aku ora wani banter sesuk tidak bayar. Ngapet tua. Wedine ra dibayari. Dagelan kok wedinan. Ayo, iki raja Mentala. Nah, pembunuh bayaran. Ayo, kowe wedi ra dibayari ya. Halah. Kowe ceyolon. Aku ya wedi ra dibayari. Oh, iso latihan. Latihan. Tenan ana tugas. Wis, iso latihan. Pani tenan. Pani iki engko kanggo apa? Lakon beniki lho, Mas. Iki awake dhewe nutuk mlaku man. Lakone monggo tak pateni ae. Mangsa bocah iki digawani keris bos malah. Anjak. Dadi carane dadi nang hiburan piye, Mas? Nyanyi apa? Nyanyi kok karo barongan. Lah ngono. Dijupukno kok, Mas. Dijupuk. Ya. Langsung ayo apa monggo yo. Yo. Ya, yos.
Rasane piye, Jon? Wah. Delok asem cilik-cilik tenan. Asaku wong iku lho. Wah, sirahe sitok-sitok kabeh. Ning kono ana pidodari. Ono man telu Nganggo daster ora? semperawang malah. Sing sitok nganggo diaster cekuke sakmene. Ono sing katokan cekak barang man. Apa iku? Sawilah ketoke. Cangkeman. Lho nek gak percaya jajali. Ya, ning aja panenan kok lara. Piye? Aku pengen. Ya tapi aja tenan kok. Ya pengen ra apa? Kok iso cari apa kowe? Iso cari kok. Sing dadekno aku apa sendor? Ya tapi aja menem ya kok. Ora. Gak. Bayaran sithik ya kok. Lah kowe njaluk akeh. Akeh. Lucu apa ora? Ya, jadi wis dadi ngono. Wis aku wis dadi setane rung teko. Setane urung teko. Setane urung teko. Isih krasa kowe. Isih krasa. Setane urung masuk. Setane urung masuk. Aja Gus. Ayo, masuk. Tuh, ayo. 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 Lakone apa ki? Aku lali ya, Bos. Lakone apa, Mang? Oh, gak lakon dina iki lho. Nah aku wis ngono ya aja ngomongan ah. Lho aku ora roh lali kok ya, Bos. Ya kelek. Lho, oh gak aku lali. Lah aku lali lakone, Mang. Aku yang ngono iki aja ngomongan. Lah terus piye? Langsung cek buar lembur. Oh no, iya. Ayo.
Ayo. Ini Jin. Tambani Jin. Tambani kowe. Tambani kowe nganggo banyu iki. Gebyur banyu lho, Din. Nah, Wis tambani. tambani ben mari. Ora iso watani kerisit kok. Pakai kabeh pajak musik pakai kabeh. Siap. Lho. Aduh. Ki brene ki. Dadi Wong kok ora apik. Iki delok apa to? Kok lha apa piye wong sinau perkara lakon dina iki dadine reok Ponorogo. Iki mang reyoka. Iya. Ya Latihan Allah. luwih dhisik. Lah ngono lek udut ning guri nganti arep entek lho. Aku ora metu-metu. Dagelan metu kok rokok. Lah iya. Ora sopan belas. Lah, ketua ngloroi malah rokok. Lah iki cah iki nggo rokok. Lah ki malah marahi ngloroi kok malah mbok udut. Lah kok lho. Lho, iku malah tunggale. Aku ngicipi ya. Aja lah cah iku. Ambil apa, Mas? Lah apa? Biasa. Ketoke kowe kok pengen. Lah delok. Pengen siji. Pengen ora? Ya, Nek pengen ana carane. Carane piye? Sing gawa mang sapa? aku. Nah, rokok ben ketok rukun, rokok siji dienggo wong papat. Carane penak. Kanggo ana tandha tir, engko gantian. Ngono. Ya jajal. Gatok. Penak wong papat rukun ki tetep penak ya ndar ya. Ya, kowe kana. Nah, Rukun agawe santoso, cerah agawe bumbrah, bersatu kita teguh, bercerai. Oh, mantap. Ya, anggerono bobotir. ngaleh. Oke. Tir. Penak ta? Penak. Nang iki ora tukar pati. Ora tir. Ora tukar padu. Anggerono bobotir. Ngaleh. Tir. Rukun tir. Agawe santoso, cerah agawe bubrah. Bersatu kita teguh. Bercerai. Kita runtuh. Kita runtuh. Rokun tir. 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 Hei, tir. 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 Ah, kan tak cepat lho. Hei, tir. Wah, kan main kono. Tir rokok mbok buah. Aku ora kepengen kok. Jadi, monggo. Masih bulan. Saus hiburan. Oke, spesial untuk warga masyarakat Duni. Janji di awan mau. Permintaan minta Siap, lagu dangdut apa campur sari? Anu Mas janjine di awan Gus Dur mau nggih. Nek Siap, emang siap. apal monggo diaturi mboten napa-napa. Oh gak, kalau Mbak arep nyanyi nganggo HP gak apa-apa. Nanti iya. kita berdua. Oke. Oke. Napa Atau- sebelum Monggo, Mbak. sebelum dikasih Kuning. satu lagu spesial akan saya persembahkan nanti habis ini Gus Dur. Saya akan mempersembahkan satu lagu ada Nirmolo bersama Wahyu Manggolo. Ya Mbak, wis. Gus nggih. Dur, Mbak Neng persiapan ya. Ya, Dan Neng. Gus Dure ya. Habis ini Gus Dur spesial. Kan neng mikir cekel isik karo ngapalno. Engko karo aku. Ya. Ya. Dene. Spesial untuk Anda semuanya. Dewa
jebul sehono kenyokan habangku priyo den usatya spesial untuk seluruh warga masyarakat Buni. Kita goyang sama-sama. WM Audio. Yang bisa lagu ini kita nyanyi sama-sama. Kita bersama. Anu ngamon nggih. Gus Dure ben dinyanyekno cewek-cewek nggih. Cah wedok-wedok sakno. Yuk netepi kewajiban mbacut melu mbarong. Monggo monggo.